Mane Cina Nggih. mriki berarti. Kawering enten keramik-keramik kados guci ngoten-ngoten. Tapi pun Nggih. pecah-pecah ngoten. Pecah-pecah. Oh, nggih, man iki nggih zaman Majapahit sian nggih. Nggih. Panjenengan asli mriki. Nggih, sing Semerap, nggih sing sepuh-sepuh riyen paling kula nggih Semerap kok. Akeh batune pecah-pecah ngoten. Oh, nggih. Nah, nggih. Berarti ini bangunan kerajaan Majapahit mriki nggih. Nggih, Iya. nggih mriki nggih napa wilayahe. Wilayahe, ya nggih. Nggih. Niku kados enten pager ngoten nggih. Wong sebelah mriku. Nggih. Niku enten tatanan batu bata kuno wae Bu, niku lha enten. Nggih. Ini niku napa? Nek napa matur-matur ngoten enten lawar pecah-pecahan ngoten niku lho. Oh. Merah ngoten. Batu macul-macul biasanya menemukan batu bata merah gitu ya. Nggih. Sering Bu. Sering Nggih. menemukan. Nggih pecah-pecah ngoten niku matur-matur Oh. nggih dienggiraken cek ngoten. Oh, niku. disisihkan ya Nggih. supaya enggak kena enggak sampai Ganggu. pecah itu ya. Nggih. Eman-eman kalau nanti Nggih. hancur ya, disisihkan. Kadang niku ada enten napa batu niku lho. Batu umpak. Batu. Apa batu lumpang? Mboten lumpang kados umpak nggih, umpak Batu damel umpak. hancik ngoten niku Oh. ageng gedhi. Di mana Bu? Nggih tengene sabir ngoten niku matur-matur damel wot-wot ngoten niku. Oh, alah ngoten ya. Nggih. Napa batu napa? Batu umpak. Umpak sagilang napa? Oh, batu umpak. Batu umpak. Apa batu candi? Nggih kados napa? Damel hancik rada ageng ngoten niku tapi Nggih. batu. Batu. Oh, nggih nggih. Nggih diduga tempat sebelumnya kan enten anu nggak situs batu umpak nggih ya. Nggih. Diduga berarti enten candine sih enten iki nggih, daerah mriki. Nggih boten Semerap kula. Ah nggih. Riyen tiang riyen mboten ngerti ceritane, makanya nggih zaman sejarah riyen nggih, tasih Nggih. riyen mboten ngertos pokoke sakniki. Anten nerusno ngoten. Nggih nggih. Nerusno badane sing tuwek-tuwek ngoten. Niku au jenengan apa? Enggak ada napa? Nggih. Enggak ada. Nggih. Bersih-bersih rumput ya. Nggih, Nggih. gadai nggih rumpute teng galeng-galeng ngoten iki. Luas. Bersih ngoten. Nggih. Nggih niki di pojokan niki. Niki sepale niki Nah, wong ini ini kan nggih dekat kali pundi petilasan Gajah Mada nggih. nggih petilasan Gajah Madane nggih mriko sebelah kidul. Oh, kedul pundi ya kedul. Kidul nggih nika pemancar nika lho, Oh, manten nggih. petilasane teng wingki Lah niku. nika nggih, seneng mboten Semerap. Boten kula Gresik kula iki. Oh, bersih. Nggih niku Kados napa? dijak rencang kula apa? Jalan-jalan pin Semerap petilasan. Petilasan Nggih. sejarah. Berarti batu bata kuno memang peninggalan Majapahit nggih. Nggih. Nggih kanten duka tiyang riyen damel duka petilasane nggih mboten ngertos kadang tiyang riyen nek damel niku batu niku obongane mau mateng ngoten ajine kenting wates. Nggih. Mau merah ngoten sakit. Teng sawah niki nate wong nemokno barang-barang kuno Bu. Banyak waktu macul dan opo terus nemokno barang kuno mungkin kados keris ta tumbak baik ngoten. Mboten nate kula Mboten duka kepiran? sing sepuh-sepuh riyen kadang niku pecah-pecahan ngoten niku lho. Napa Pun niku? pecah-pecah ngoten niku. Batu bata. Nggih batu nggih ngoten napa Keramik. kados keramik ngoten niku. Oh, ini keramik. Nggih. Berarti penan nggih zamane Cina Nggih. mriki berarti. Kawering enten keramik-keramik kados guci ngoten-ngoten. Tapi pun Nggih. pecah-pecah ngoten. Pecah-pecah. Oh, nggih man nggih. Lah nggih. Niku kalau dijual di sate mboten nggih pun Betul, laku. mboten pajeng wong pecah-pecah ngoten. Dan ini biasa kolektor ngoten niku masih pecah nggih, ditumbas mawon enten pecahane. Mboten tiyang pados. Oh, nggih. Nggih kadang nggih sae warung mek apik sih ngoten tok matur-matur. Nggih. Mboten enten tunggale pecah. Tapi nek pusaka kados keris, tombak, pedang mboten nate.
Nek kados keris-keris niku nggih sing sepuh-sepuh riyen ninggali niku. Apa? Yang sepuh-sepuh riyen lah ninggali anak turune ngoten Oh. iki. Pusaka. Nggih pusaka ngoten niku. Napa? Itu mawon desa. Nggih enten namine ki ambek ngoten niku. Pusaka keris. Nggih niki digawe tuh Bu. Oh, Mbak. Oh. Saben iku Jaga sawah nggih. nggih niki sabine cek kadu tangan nomo ngoten napa tombak ngoten niku enten ngoten biyen yang ketusepur iki iki mrinten nek kajenge napa ngoten niku jenenge riaden diumbah Oh, jenenge Raden. nggih terus Suruhan, mandi kembang Mandi kembang. Nggih, Pusaka iku nggih. nggih kangen ngerawat Ngerawat nggih, oh ngerawat pusaka nggih. Jadi tiap hari raya hari raya duka pas suro, biasanya satu Nggih, suro, suro. nggih suroan nggih. nggih Mandi kembang. nggih ngoten-ngoten dipriben malih dimandiin Simpen malih nggih. nggih boten Nggih. aku iki yang saniki nggih ngoten lho ala wong jaman biyen wis kana niku jaman biyen nggih jaman biyen tapi dikering ngrawat nggih dirawat ngoten Nggih. sabin nek mboten diopeni nggih ditedhot tikus Oh, nggih nggih. paling kados mboten percaya ngoten Nggih. Soale mboten dirawat, Nggih. malih sabine dianu tikus. Nggih. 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 Dianten amang ya. nggih adine nggih niku nek dibersih Nggih, nggih. Galeng-galengan mboten dibersih nggih dingene tikus rumbuk Nggih nggih. nek dirawat terus oh di iku anu digresik ditugasaken niku di bakalan ngoten Nggih, rencana kan tangga ngoten lho. Napa kira-kira luase bangunan sen niku kan pasti wonten pagar sih. Ngoten niku. nggih. Kadang niki kan enten struktur bangunan tumpuan batu bata kuno sing temen iku wau. Berarti kan lurus tempundi sampai pirang meter, pirang meter kan ngoten. Pasti kan enten anu. Pagar ngoten lho. Pagar batu bata kuno nih. nggih itu kok mboten kertas kula Nggih, pokoke enten batu enten bata pecah-pecah ngoten mawon Nggih. merak Sering jumpai ngoten nggih. nggih Nggih pun aku pun anu ngerepoti pun nggih.